Kakang Anoman, kados Raden. Ora. Dina iki lilanana aku bakal pikon. Iye, ndangu menapa? Kakang Anoman, aku nak Mas Antareja anak Prabu Gatotkaca Antasena. Kadhawan kelawan Kyai Semar kon ngreksa eneng pinggiring Karang Pradesan utamane ing Karang Kedempel. Manut pawarta Kyai Semar bakal bangun kayangan. Kok malah bingung rasane atiku sing ati bangun kayangan ngendi. Manut penemune Kakang Anoman piye? Kula nggih dereng ndungkap. Lair batos kula dereng ngertos menapa ingkang batos keparingipun Kyai Semar. Inggih wa istanipun kula piyambak nggih bingung. Menika mangke pakaryan menapa ingkang kedah kula tindakaken. Semanten ugi kula wa. Aku dhewe kok ya melu judeg ngrasake karo Pak De Semar. Nek ngendika ora tau plong karepe iki apa ngono ora genah. Mongko diperintah nek ora ditandangi sing perintah wong tuwa. Nek arep mandang mongko tuna dungkap. Tekse gugu-gugu ku bakal iki kepiye? Iki ora cetha. Iya nek omongan karo mandeg to. Ora kok kluyar-kluyur. Ya kaya ngene iki lho gambarane wong bingung, Kang. Tenan. Wis sapa to sing ngerti karo Kyai Semar? Wis. Wanoman. Kowe Paman Setyaki, Kakang Gatut, aku. Ya ora ngerti to, moko diperintah kon ngreksa ana pinggiring padupan Karang Kedempel laning mungsuh trubusaning satru. Omong kaya ngono kuwi piye? Tukulaning mungsuh trubusaning satru. Cikalane sesengitan. Tembunge rak mulek. Ya wong sing wigati ora perlu kowe mikir bab perkara iki mengko Kyai Semar iki bakal kepiye kuwi dudu garapanmu. Aku karo kowe kadhawan ngreksa katentreman. Aja nganti eneng wong ngribeti. Lho, iya, sing ngribeti iki kira-kira sapa? Ya sapa wae. Oh ya. Tekse ora padhang bulu. Lho, iya. Ya kudu ngono. Ya toh, Kang, Kang. Ora sarana-rana. Iki lho gambarane wong bingung ngene iki. Yo. Ya nanti piye Kakang Anoman? Sampun. Dipun istakaken iki menapa dawuhipun Kyai Semar dipun tampi iki mawon. Iya. Wis ora nglewakake kewajiban. Iya, lho. Kae sapa kredang-kredang kae? Pati. Oh. Bektiku tampanana, Mbah. Karo dewane Mbah ki piye? Pukulun. Gelem tak basani Mbah, ora gelem ya mulya. Kowe tekan kene aku ora ngundang. Aku ki njaga ketentreman, keamanan aku ki. Macem-macem awas. Lho, aku ki dewa kok diancam.
Oh, cangi ocrok. Sesembrono arep dikaya apa kuwi dewa. Dewa rupane kaya terasi. Duh sing ngarane dewa kaya terasi. Anggepmu. Mongko ya. Wanuman. Piye? Waduh. Baguse kaya dewa darat. Ya ora? Iya. Dewa kaya ana sing elek. Malah sing arep kaya kentongan. Sing mburi kentongan dakel pring. Kentongan dakel pring matamu kuwi. Dewa kentongan dakel pring. Anoman, wonten dawuh Bukulu. Kowe ning kene iki duwe pakaryan apa? Kula ngreksa katentreman. Katentreman ngendi? Karang Kedempel. Kowe ngerti? Katentreman Karang Kedempel. Karang Kedempel sing ngreksa sapa? Yai Semar. Bener, Yai Semar bar bangun kayangan. Ngertos kula mekaten. Kowe ngerti apa bakal ngowahi kudrating dewa. Kayangan iki ora usah dibangun iku wis apik, wis endah. Dina iki aku bakal kepengin ketemu kelawan Yai Semar. Bakal takon murungake sedyane. Ya Anoman iki aku Nilanono. Aku tak ketemu karo Kyai Semar. Arta elek ki aja ngantek kedlarung-dlarung. Kula ingkang kadhawan ngreksa katentremaning padukan Karang Kedempel sinten kemawon boten dipun keparengaken badhe pinanggih kaliyan Kyai Semar dinten menika. Kyai Semar nembe nindakaken kewajiban wonten Pasmeden suci. Dina iki Kyai Semar ora nampa tamu. Siapapun ora kena. Kowe aja mbalekke kekarepanku. Aku iki dewa. Aku iki dewa dina iki kudu bisa ketemu kelawan Kyai Semar. Kudu diwurungake. Penjagane Kyai Semar bakal bangun kayangan. Kuwi hak wewenange Pukulo sang Hyang Jagat Girinata. Wanoman kowe mundur sik. Mundur. Arep apa wis. Ta urung kowe ingah-ingi, mundur. Aku ki lho tak rampungane. Mundur. Antasena piye? Kowe ngadeg malang krik. Kowe ora iso basa. Aku iki anake Rama Werkudara. Kadang ora ninggal ajaran. Pakku iki ora iso basa, anake yo ora iso basa. Apa salah? Aku turun pakku, apa witena anak kon turun tangga. Kowe darane ramban. Kowe kok eneng kene karep-arep apa? Sapa wae sing arep ketemu karo Kyai Semar? Aku ora entuk. Lho. Ora melek mripatmu. Aku iki utusaning dewa, utusan Sang Hyang Jagat Girinata. Aku iki utusaning Pukulan Wang Bathara Guru. Arep kok arep Bathara Guru, mbuh ora idep. Rawi-rawi rantas malang-malang putung. Lho. Kowe wis mbok tenani tuk marpani karo aku. Sik to, pengen ngerti. Aku tak. Yama Dipati kuwi jane anake sapa? Ngaku wae. Yama Dipati ki anake sapa mbok anggap aku ora ngerti ngono. Aku iki jane mung nggodhoni. Ayo, Yama Dipati kuwi ngaku ora kowe iki anake sapa? Blaka Suta panjen aku iki putrane Kyai Semar. Aku ya anake Semar. Lah iya, Kyai Semar ki nek arep duwe niki gayuhan bangun kayangan, ki bener apa luput? Dipikir. Uteke iki dienggo mikir. Mudiar ora kowe. Duh, mati aku. Dewa kok diutek-uteke. Saiki Kyai Semar ki arep bangun kayangan kuwi gawe becik. Yo kayangan ngendi wae najan aku iki ora ngerti. Ning bakal bangun gawe becik. Kuwi bener apa luput? Nadyan to kuwi bener. Kyai Semar tumraping para dewa kuwi dianggep luput. Lah ku sik kowe iki anake sapa? Aku. Ngaku wae. Pancen aku iki putrane Kyai Semar. Lah kene kowe eling nek kowe iki anak Semar. Iki wong liya. Aku wae, aku gelem mbiyantu karo Kyai Semar. Lah kowe iki anak Semar kok malah kowe iki ngewangi karo wong kono-kono. Jane nalarmu iki piye? Kowe itu dadi dewa ngerti bener ora? Ngerti paugeran ora? Nek kira-kira ora iso gawe becik, leren dadi dewa. Parah. Anggepmu apa? Ayo. Kowe wedi to? Kowe nek dicopot kok dadi dewa. Ora plurak-plorok kowe. Piye, Ro? Adeng jane ya bener ngono kuwi jane. Edian tenan ketoke rombongan ora rukun kuwi lho. Jane awake dhewe iki aku anake Semar. Lho. Kepiye kaya ngene iki?
pancen iki maju lan rajur. Maju dosa, mundur luput ya awake dhewe iki. Ngono. Ayo, terus saiki arep kowe piye? Lah terus kowe piye? Aku manut kowe. Ora cocok manut kono-kono. Ayo saiki pikirin. Nek bapakmu duweni gegayuhan kowe iki anake, kok ora nyengkuyung iki terus piye? Malah kowe iki ngribeti. Ayo. Nek ning dewa tak hukum aja takon dosa kowe. Aku iki ora wedi karo sapa-sapa. Najan to iki dewa. Lho, aku iki wenang murba karo Titah. Wenang murba piye? Aku iki dewa sing ngreksa kawah Candra Dimuka. Ora manut karo aku jabut nyawane. Ayo jabuten nyo. Ayo. Ora jan jabut nyawane Antasena saiki kelaku tak sunati kowe. Wah. Edan bocah ki. Apa ta Mas? Ayo wis gage ndang jabuten nyawaku. Antasena duwe nyawa tak lilakake gage jabuten. Ayo, iso ora? Rasah kowe iki meden-medeni karo aku. Kowe jabut nyawa. Kowe nek wis nyawa tekan kinangsine wong lara wis dengap-dengap kae srane tambane karek cekik mati nek mbok jabut nyawane iki pancen. Kowe iso ngono kuwi. Lah aku wong parat wiris. Ora, aku iki diutus urip iki dikongkon, Gusti sing gawe urip. Kon ngopo? Kon nindakake kewajiban urip manut karo kodrate nalika urip. Aku dadi senopati. Senopati mbela marang bener. Yai Semar ki bener. Yai Semar kuwi setahun gula mentah karo Antasena. Wiwit cilik aku dikudang-kudang. Antasena, kowe iki dadi bocah pinter. Kowe iki sadamu kuwi banyu. Kowe iki sadamu ana tengah segara. Kowe tak kekudang kowe dadi satriya sing bisa ngrampungi gawe ana tengah segara. Nek eneng ribet apa wae kowe sing ngrampungi. Antasena iki Klebu nek wong nyolong iwak barang. iku nolong iwak barang. Lho lah iya no. Ayo. Mlebu nyang laute dhewe kudu dicekel. Apa anggepe? Ora ngajar kuwi tek dhewe dhewe-woi. Bener. Asu tenan iki kok. Iki jane bola apa uduh? Lah nek tak pikir-pikir bener kuwi. Aduh. Awake dhewe iki rak mujane rak perkara wedi to. Wedi karo pangkat, wedi karo derajat. Lah nek ngantek awake dhewe iki dipecat. Dipecat ya wis melu bapak to. Lho awake dhewe iki ora yo digawean. Wong aku tirah yoga. Ngethuk ya iso. Kowe ngegong ya iso. Mung karek sing nanggap sapa ora ngono to kuwi. Diat. Bar nisuwi karo Kyai Semar, mungsuhmu aku. Wis, nek Antasena karep jabut nyamani jabutan. Nek perlu cemplungno kamar tak cemplungane. Ayo. Ora usah pringas-pringis. Wah. Terus piye aku iki? Ayo piye? Budiya sembadani bangga tarampungi. Coragal apa alus? Gelut, jotosan, wani. Cara alus, ayo santeten Antasena. Gage, diwolak sugih ilmu santet. Santeten aku. Ora elmune wis entek nggo nyanteti wong. Saiki mau karek koret-koret. Gedan pedhus. Kowe iki meneng ya ora. Iblis. Wong wis ora. Ya pancen aku sing luput Antasena. Aku pancen luput aku wedi karo Pukulan Jagat Girinata. Aku ora maido. Perkara tek mung ngestokke dawuh. Ning dawuhke stokno tenan. Kuwi bener apa luput? Bisa mikir. Ya wis. Aku manut. Ayo temburu piye? Wis aku manut. Kowe melu kono apa melu kene? Wis aku tak ngrombong kene wis. Wis. Manut aku wis. Ben. Dipecat aku dadi. Alah ora dadi dewa ya rekoso iki. Ngapa? Wis. Aku dewa yang dadi dewa peniti tukang dandani gamelan. Ora takoki dhuwit. Men, wis. Ya Madipati nek melu karo Balakana melu karo Indra Bathara Brahma, melu wae. Wis, aku tak melu bapak wis. Ora ketang mau mijeti bapak ora apa-apa wis. Wah, aku kudu piye? Karepmu piye? Tak tari. Ya wis aku manut karo kowe. Melu aku? Ya. Nek pancen kowe melu aku, kasetyanmu tak tonton. Ditonton piye? Nek ora wani perang karo dewa, awas kowe. Ya aja ngono ah. Aja ngono kaya. Wis ora, Ding. Wis konen perang karo dewa wis. Nek perlu ben perang karo Bathara Brahma. Wis ya Madipati ganti obongen modal sisan. Wis. Apa iki? Bojone nom. Wong edan. Parat.
Ayo, nek kowe ora wani prank karo Dewa aja takut dosa. Rasa melu aku. Ya, kowe nek pancen ngono. Datuman bener kuwi Antasena. Aku setuju. Ya men Adipati kudu ditanting. Kon prank karo Dewa. Barang kuwi. Heh? Kowe mati lho. Piye? Ya kuwi barang kuwi. Yang anu Mas Santo. Aku Kowe ya kudu perang karo Dewa, ora wani perang. Awas kowe. Waduh, ya aja ngono. Aja ngono. Ora wani, aja takut dosa kowe. Tak gecek. Ya, wis sedika dawa. Kakang Yama Dipati. Ya, Bathara Brama. Wah. Ya yu. Ceng pundi yu? Ke pundi ju? Lah Bathara Bayu. Piye? Siwa Semar piye Kakang Yama Dipati? Siwa Semar kabare piye? Ya ora piye-piye. Lho, lah terus kowe kuwi ngopo? Ya ora ngapa-ngapa. Lah kowe iki rak diperintah. Diperintah karo sapa? Lho, diperintah karo Rama Pukulun. Kon ngurungake sedyane Siwa Semar. Rening kowe kuwi anake Semar. Terus piye kabare? Kabare aku urung ketemu karo Kyai Semar. Lah kok malah kowe metuke karepku nek kowe dina iki pat murungke kekarepane Bapak Semar. Mung suwe anake. Mung suwe aku. Arep ngapa? Ora entong ora irus. Kelip-kelip kadang konan. Apa kuwi? Mbah. Pokoke samang ngono bae. Arep kepiye? Ngono kowe iki balik tinggal. Balik lo aku. Wes. Dicopot ya wis. Ora dadi dewa paten. Ngapa? Dadi dewa nek kor ngapusi terus. Dewane kaya mulus-mulusa. Cangkemmu kuwi lho. Muni kate Kakang Yama Dipati. Piye, Bathara Bayu? Dina iki aku yen pancen wis gelem nesu, tak rampungi dhewe kuwi. kowe aja mungsuh karo Yama Dipati mungsuhe Brama, Bayu mungsuhe Tembara. Kowe wani karep aku. Lho wani, wis. Ngajak pirane kudu ketok-ketokan lho. Ya kowe dipira 500. Nek kira-kira dite mung 50 ya ora usah maju. Iki dewa apa ngono lho. Ben, geger yo geger. Kakang Yama Dipati. Yen ngono tetep mbelani karo Semar. Apa abamu? Bapakku tetep tak belani. Kelakon dewa prank karo dewa. Ayo ngajak pirang dina.
Prajurit maju.